Masyarakat apa kini no? Tegal desa apa cek ini? Tegal Girang, masyarakat Tegal Girang. Sing dadi saksi masyarakat Tegal Girang kelawan panitiane kabeh. Kabeh bae masyarakat kelawan anak putu buyut bangeduane ketikan Mas. Mudah-mudahan pengikin dadi kenangan kang terindah ning kita wong loro. Mukir kenangan kita wong loro. Mumpung wulan ning tanggal 14 Ramadan. Bintang sing dadi saksine kita wong loro. Moga-moga kabeh ucapane sampeyan. Lingkari janjine sampeyan. Kaya kono. Kasih takkan beli bakal bohongan, sumpah mati demi Tuhan, cinta itu bakal hilang. Tutup sampai selawase ya Kakak. Cukup siji ning Siti Aminah ya sademen katresnane kakak. Putri gawe wirang Agung Putri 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 matur kesuwun. Bos pelang, spesial bos pelang, kanggo kang bos pelang, bos pelang, panitia bos pelang, bos pelang, bos Teh pelang, Megawati sing bos kanan pelang, Papua, bos pelang, bos pelang, Bunda bos pelang, bos pelang, Toyo Papai Angel, bos Mama pelang, Angel, bos pelang, bos Ayah pelang, Ade Sunarto, bos pelang, bos Bunda pelang, Ratno, bos Ayah pelang, Gedung, bos pelang, bos pelang, Ayah bos pelang, Angga, bos pelang, bos pelang, bos pelang, matur kesuwun bos pelang. kanggo Omae Safa sing Omai lagi Safa, sakit, Syafa kita kanggo Omai Safa. Ana maning kakak Aramanto Siberia sing Cigaruga Araman, Warna Pro sareng Aat Wako Tim Asmo, Boke Widya, Boke Widya. Wani sumpah demi Tuhan Boke Widya kula demeni sampean senajan akeh rintangan sun pasti tekrujang Boke Widya, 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 matur kesuwun. Siapa aja? Aa Panji, kula demen pisan Aa Panji, kayak emong pisahan Aa Panji. akan pada baik, Aa Panji, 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 kula nira kulan bimbang ning ucapane Aa Panji, kuwatir mengko gawe wirang Aa Panji, Aa Panji. seisi jiwa, Sing
bos pelem du bos pelem kulan ira kulan bimbang bos pelem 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 matur kesuwun bos pelem abangci acim minangka panitia satu mudah-mudahan wong kene beli bosan lawan Dewi Pandu. bener Kang Mas Salam kenal lawan keluarga besar Dewi Panduraya. semoga terhibur masyarakat kene besok sini akan Ning sapa aja wong Kak Aramanto sing Beria sing Cigaruga Megawati sing ada di Papua Bunda Ratno Kacung Ratno Ayah Gendut Ayah Ade Sunanto Bunda Cikia Dewi. Wani sumpah demi Tuhan kula demeni sampeyan senajan akeh rintangan suh pasti tekrujan Tak pegang segala janji Nino. sampeyan uga ya Kang Mas Apa sih bener janji nih aja mengambil baik kakang masih percaya watir setia. kula demen pisan kaya emong pisahan Kakang pada baik ning senokmu demeni. Kalau mau kenal saya kasih kakang beri bakal bohongan sumpah mati Tuhan cinta lebih bakal hilang. rata-ratane bakal wong lanang kudu yang bohong kan Aja dipatah kena karo lanang sejen wong iki. jadi sampeyan ora bohong kakang kulan ira kulan bimbang ning ucapane sampeyan watir mengko gawe wirang wong ningkong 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 wong ningkong